kae poso-poso derang ajene wong poso malah dodolan warung wae jajan wae. Apik wae poso-poso mbok sing genah sithik. Ra kok ngono kuwi penganggone kuwi sak sik do poso malah. Ora kok aku mendelok-delok kok iki kok. Delok-delok ana apa wae. Alah, mbok yo anu Pak Ustad kan lho, masa anu sasasi setahun pisan kok ya ora do poso ngono lho. Enggane iki sing dina sithik. Setahun pisan, mbok yo sing tenanan mek oleh pahala. Kuwi poso-poso ya dadak buka warung bareng. Walah, padha dene kok kowe iki yo maksiat wae. Piye yo kakak, karang butuhane akeh. Yo kita butuh mangan, meh butuh barang, pokoknya seluruh tak isi kakak. Bener sithik, kene iki ya tutupi barang kok piye ora nyolok-nyolok kok ngene iki ya ketok wong akeh iki lho sarung ngerti ora. Yo tak tutupi sarunge bojomu kae. Wis nah, rasido. Gagel lah. Ah ngono, poso-poso ki dikiran rasa warung wae. Lah mare do bali to pelangganku. Kuwi sapa sik ngentekke keye? Rezekike wis ana sing ngatur. Ran-rane sesuk piye tetep ana rezeki. Rasa kok ngene iki penganggone poso-poso buka warung wae ra genah pisan. Ditutup padengi apa sarung kok gombal kok apa ra blandang kok ngene iki ya ketok sarung to nom. Yo kak, tak tutupi sesuk meneh wis ora. Ya ngono lah nom ngajeni wong poso mesake liyane nak weruh warungmu lho buka magang-magang. Piro nom? Suwi tenanan ngono. Nyo, wis tak iki. Dapurane kasih kuwi ngelokne kancane ra kok dhewe.